Tinggal ya, sepo rasane. Ih, baik bocah kayak. Kalau darak lu kok kayak nyorokok kayak bocah kayak. Man, gak apa nih bocah kayak. Apa dina kene? Duit ora. Ben kadang saestu. Ngopo tan kene ora duit? Buat bulan itu. Ono duit 5.000 ora. Boten. Tak dulu kok. Kiye nyong dodol tinyang. Duit ora ditarik urip tak dole. Dol rokok. Itu boten Duit ora. boten mah. Saestu boten sudah. Iya, jaminan ya. Tak kayak dodol rokok. Nari ini dia nggo duit sesuk. Apa iki? Ngopo di candi? Candi deh. Tah kene ya. Buka. Culke kuwi. Ora macem-macem. Betakake. Ora itu dulu kok aku. Nganut ora? Anak krawu piye? Culke. Akrawu piye? Sok meneh arene nggo duit. Ora alusane butuh pura kok. Adek kancane kon rene kon nggo duit. Modal singlet iso medeni bocah. Apa nyong keker po do wedi. Kayane men kekeringan ora keker do wedi. Tak oleh gitar nyong. Kenapa tuku rokok? Lumayan toh. Wah, awak kok rasane kok kaku gregesi. Apa suwi ora gelut kuwi ndak ya? Dene gelut piye? Bali yo ada gitar wah lah rokok nyong. Lumayan modal singlet. Bos, kumpasnya Nandi? ono kae karo preman. Apa wani ngumpaske? Asing kok sing letang ae. Oh, Cuk. Parani ya. Ani Wani purane kira-kira. apa wani ae. Yo wong loro kono siji kok. Yo, Kae bos bocah ae. yo. Dene ya. Wah! Ya bocah ae, bos. Endi oh? Sing letang ireng kaya ngono kok pecicilan. Aduh, cah loro. Apa banyu janggo silet. Muga-muga do wedi ya. Apa wis wedi ijen po? Kok semah bolo barang. Wani singgelane ora kok nggo kanca ngono. Bocah kakeang omong, dajar ae. Wani tenan po, yo tak ladenane. Bos dong kalah maju, bos. Bos. Yo, Dirasa ngumpasi, tendang pisane geledak ngono. Ndak pura-pura. Singapura ya. Singapura nama Singapura Mas. Singapura Mas. Yo. Besok Rama, baleni ngumpas-ngumpaske nyambut gawe nek ndek duit, mau ditrokok arange. Mau untuk ada apus-apusang Mas kok. Nyonggo singlet ada gawe dolanan ku ya. Apus-apusang kudu benang mah mesti tenan. Wis apusang kok njaluk gitar. Akeh mlayu kok. Ngono. Gotek gitare. Wis mlayu kae. Lapeng dene karo nyong kok. Balik gitare. Tuh.
Oh, nggih. Pripun basisange? Oh, nggih. Bakul kan nanti rego. Oh, 3.000. 3.000. Nggih. Mas. Nggih. Wah, apa ya Tip? Mbong Walides. Ini kok suwe-suwe nang kene kok ngelak Tip nyampe mau. Nek tuku wedang piye? Yo. Yo, cocok. Panas. Awane. Ya kono sing tuku wong nyong bos kok nyong aku nyong. Tembas niki Mas. Oh, nggih. Niki tunggale 3.000, Mas. Oke. Dan Susuke dolanan ya. Nyora iso to. person Mas. Nggih, apa? Kan mau kok sing anu. Ini koyo sing pas dhewe kae. Wah, ana apa iki? Pripun, Mas? Ya ora apa-apa, kok arep ngarohake kuwe. Ya alhamdulillah nek saiki sampean wis duwe gawean jaga warung. Ah bener, gawean ki kaya ngene iki ye. Sithik ora apa-apa, pentinge berkahi. Nggih tersuwun Mas, niki wedangane jenengan kula kok sak njur saged kok ngoten pun nyambet damel lah lak ketong tok sak rupan-rupane ning kok duwe rezeki kang halal. Kula matur suwun sanget kali jenengan. Kula nyuwun ngapunten nek wingi kok kados ngoten nika. Ya ora apa-apa. Saiki yo sing apik-apik wae. Nggih, tersuwun Pak. Nggih. Topi nggih Mas, make terke mriko. Oh nggih, pinten? Kalih nggih. Kalih. Nggih. Mawas ini. Nggih. Tenun ya. Betul ora? Alhamdulillah tapi kalau buka puas. Enak. Nggih, Tenun ya. Nggih. Ono.